Acarane iki mau ziarah neng makame Mbah Putri cah. Dadi wis dadi agenda ngono setiap lebaran pas do kumpul kabeh ngono mesti ziarah neng makame mbahku. Iki mbah sangka wong tuane bapakku ki cah. Dadi wong tuane bapakku sing wis ninggal iki mbah wedok. Nek mbah kakung ngono kakekku isik. Alhamdulillah tekan saiki ya isik sehat. Umure iki kurang lebih wis meh 90-an tahun nek ora salah kakek kuwi. Dadi iki bareng-bareng karo anak putune mbahku ngono setiap lebaran wis mbuh lebaran kepira isone kumpul kabeh nang omahe mbah ngono mesti ziarah bareng-bareng ngene iki. Nek mbah sangka mamakku ngono wis entek ya terakhir lebaran tahun wingi kae mbah wedok ninggal. Dadi lek daerah ngenamu ngono apa ya enek cah ziarah ning makam ngono setiap arep lebaran apa pas lebaran. Lek ngene aku ini iki panggah sik eneng, arep poso, arep lebaran, mbok pas lebarane mesti enek wong ziarah. Lek ngenamu ngono oleh apa ora ziarah? Kan kadang ya enek to sing diharamne ziarah kubur ngono kuwi. Lek ngene aku los dol, rapopo pokoke.